Omahe tingkat 7 paribasane. Tetumpakane maneka warna. Arep tuku apa ae kelakon, arep dahar, arep mangan apa ae kelakon. Ning kocape wong sugih mau ora wani mangan wujute daging-dagingan utamane sate kambing mergo duwe penyakit ludira inggil. Ludira inggil niku napa? Darah tinggi. Osik Yayi. Aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru. Apa yen wisanggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake para Kurawa bakal netepi karo janjine bakal mbalekake separone negara Ngastina. Kakang, ing kene wisanggeni Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi bocah nom kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepke njejeke adil, sing ndok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku dina iki apa rumangsane wisanggeni durung adil. Lho, cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun-urun tandang gawe, ngiras pantes njejekake adil. Njejekake sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali. Yo, yen babakan kuwi Antasena mutak matuk wae. Sing tak karepke saiki banjur caramu piye? Carane wisanggeni Antasena. Si Adi Wisanggeni bakal sowan mring negara Ngastina, sowan Wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku ora diutus kelawan pepunden para Pandhawa. Nanging Wisanggeni rumangsa digugah sing dadi rasane kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora diwulungake karo para Kurawa, rawe-rawe tak rantas, malang-malang tak putung, mati tak lakoni, Kang. Weh, lah dalah. Kadangmu padha warahan dena becik besok hamendemo baris-baris kang prayitna yuwa saranta wong ing dwara hati piye mau tembungmu Balenana? Mati mbok lakoni. Iya, Kakang. Lakon mati kodhok kowe Wisanggeni. Lho. Mati kodhok piye? Senadyan aku iki, senadyan Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning aku iki isih kebak pitung le. Ni. Yen nganti sing munggah ana ing setinggil negara Ngastina mung kowe tak kira ora bakal rampung sing dadi perkarane. Lah banjur dilambari tekad ingkang sinatriya. Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi, Yayi Wisanggeni.
mangkya darajating praja kawuryan wasun nyoruri rurah pangrehing ukara karana tanpa lupi atilar silastuti sucana sar cana kelu kalunglun kala tidha tidam tanda ning dumadi menanging jaman edan ewo aya ing pambudi milu edan ora tahan yen tan melu anglakoni boya keduman melek kaliran wakasanipun dilalah karso Allah bejo bejane kang lali lawan waspada Iwang suksma mangadili nuwih payung ana marang panjenenganing ingsun ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Bapa Panembahan Resi Durna Bapa kula wonten mangandika ingkang adhawuh anak Angger Duryudana amiji dhateng sowanipun pun bapa ing pertapan Sukalima kula pun Danyuwang Durna nggih Paman Patih riki ana Harya Sangkuni Paman kawula nuwun tinimbalan ingkang adhawuh amiji ingkang paman ing kematian kula pun riki ana Patih Harya Sangkuni anak Prabu sawetawis
dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah. Ripalenggan sak mangki kula badhe wawan pangandikan kalian Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Oh nggih nggih. Anak Prabu Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak Prabu anggenipun Manembrama ingkang sarta wawan pangandikan kalian nuwun inggih menika Kakang Begawan Manik Maninten. Matur nuwun Bapa Panemban. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Om awik 6 Hastu nama Sidam Sidi Sekaring Bawana Langgeng. Kepriye Duryudana? Sakrawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuka dumateng panjenenganipun Bapa. Yah banget panarimaning pun Bapa akarya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestunipun Bapa Tampanana Jaka Pitana. Nuwun inggih. Gorawalan anggen kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga lenggahe pun Bapa aning setinggil pendhapa negara Ngastina kene. Mara gage selehna pikirmu kang sarta tatanen kang dadi rasamu. Dina samengko nitik saka lekering Wadana Jaiting Netra ingkang sarta tepunging wimbo. Ana gembolaning perkara ingkang kineker. Mara coba yen ana bot repot kang sarta ruweting kang dadi penggalihe anak Prabu Duryudana yen keni winedar ing akathah pun Bapa Begawan Manik Maninten sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentah sabda pangandikane anak Prabu Duryudana. Pramara reh manguswa humya ngambrengeng Kadikaronaning kaswasih ring marga ham mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Gama Sanggurunggirikuh ingkang sarta pengewuh Duryudana mara gage matura kelawan pun Bapa Begawan Manik Maninten anak Angger Jaka Pitana. Nuwun inggih nggih. Sumangga anak Prabu Duryudana kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayaka nayakaning praja ingkang samya sumewa wonten ing rikalenggahan sakmangke. Lole sumolole sumorate amprit gandil buntute omah joglo hawla. Wonten menapa to, Ngger? Wonten menapa ingkang dipun penggalih? Urip teng donya niku mung sepisan. Dados urip sing mung sepisan iki kudu digunakake kanthi bener becik. Urip sepisan aja nganti susah. Urip sepisan aja nganti sedih sing dadi rasane. Diseneng-senengke pikire yen ana perkara ya dirembuk yen ana perkara dirampungake kanthi sarana mupakatan supaya nemokake wujudipun titik temu anak Angger Jaka Pitana. Supaya nemtokaken wujuding titik temu satemah padyang tetrawangan ingkang dados penggalih handika anak Angger Duryudana. Nggih. Urip pisan ora usah susah. Nggih. Urip pisan kudu digawe seneng. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, ngaten. Tur ora gampang kena penyakit. Wong niku nek atine seneng ngaten. Napa makaten? Nggih. Mula urip teng donya niku ora kena diukur nganggo bondo donya.
urip teng donya niku ora kena diitung nganggo omah sing magrong-magrong. Recarane apa? Atine ayem, pikirane semeleh. Niku wong urip teng alam donya niku mesti sing digayuh niku ginanipun menapa niku wujudake adiling Gusti tumrap umatipun. Kok mekaten? Nggih. Gusti niku maha adil. Sedaya menungsa niku wonten tetembungan sawang sinawang, rak ngoten to. Ketoke nyawang kono uripe penak, ning sing disawang urung mesti karuan ngrasakne uripe penak. Niku sing diarani urip niku sawang sinawang. Tuladane kathah, contone kathah. Ketoke sugih, omahe magrong-magrong, omahe tingkat 7 paribasane. Tetumpakane maneka warna. Arep tuku apa ae kelakon, arep dahar, arep mangan apa ae kelakon. Ning kocap wong sugih mau ora wani mangan wujude daging-dagingan utamane sate kambing mergo duwe penyakit ludira inggil. Ludira inggil niku napa? Darah tinggi. Nggih. Niku adile pangeran. Nggih. Kosok balinipun wong miskin, wong melarat, gitu. Uripe sehat wal afiat, ragane etes, pikirane nggih semeleh. Jane ora diganjar karo penyakit, ora duweni penyakit apa-apa, ora diparingi penyakit karo Gusti kang murbeng dumati. Ning dilalah wong miskin, wong melarat wau boten wani nuwun inggih menika mangan wujudipun sate kambing. Jane ora duwe lara, ning ora wani tuku sate kambing. Mergo niku adile Gusti teng mriku. Terus pikirane kudu semeleh, atine kudu ditata kanthi sanget. Inggih. Bapak Durna kula aturi mendel langkung rumiyin. Nggih, kula niku mung mukadimah. Nggih. Yudana kepriye? Kula kinten boten wonten ingkang saged kula sambati. Kejawi namung paduka Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Nggih, perkawis napa? Tricandra kepengker. Kula dipun timbali kalian Kanjeng Eyang ing Talkondo. Nuwun inggih menika Sang Begawan Bisma. Kula dateng Talkondo, kula sowan wonten Kanjeng Eyang ing Talkondo Sang Begawan Bisma. Kula mboten ngertos Duryudana ora ngerti sangkan paraning bilai. Ngerti dateng mriku, ngerti dateng pertapan Talkondo. Sampun wonten kadang para Pandhawa jangkep gangsal. Ingkang ngrantos, ingkang nunggu tekane Duryudana. Lah banjur sakwise mangkono nggih gandeng Duryudana kula menika namung ijen tanpa rowang kalah swanten kalah kalian para Pandhawa saklugunipun negara Ngastina duk rumuhun ingkang darbeni hak kang sarta wewenang niku para Pandhawa awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun nyuwarga supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negara Ngastina badhe dipun sigar semangka separo kanggo Duryudana lan Kurawane separo wilayah kangge para Pandhawa dateng mriku kula teng ngajengipun para Pandhawa kaliyan teng ngajengipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma teng mriku kula micara babar pisan wekasanipun Duryudana namung mantuk namung derek ingkang dados kersanipun Kanjeng Eyang Mahatmur Si Bisma. Tegese duk nalika semana Duryudana nyarujuki yen to bakal mbalekake negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa. Lah karek kados mekaten. Kepara kula sampun tapak asta. Kepara Duryudana sampun tandha tangan. Minangka surat kekancingan bilih kula badhe mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa. Wela dalah.
leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa ganin lerlena tanpa kanin yen tamtulusa mengko sang Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi sing mengko surasa kudu dikukuhi kudu ditatahi pati sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa sing dadi taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu nganggo tataing nyawa wutaing ludira yen to jeneng sira Duryudana bakal mbalekake separoning negara Ngastina marang para Pandhawa iki mengko bakal asor sing dadi kawibawanmu iba padha senenge negara kiwa tengen sing gething kelawan negara Ngastina yen to separone negara Ngastina bakal nduk balekake kelawan para Pandhawa. Wah, Duryudana. Yen miturut gagasane Begawan Manik-Maninten, negara Ngastina iki aja to mung separo, seprapat aja nganti dibalekke karo para Pandhawa. Nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa. Kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda. Janji kuwi ora perlu ditepati. Ngerti ora kowe? Menapa kula mboten kuwalat kali janji kula. Punapa kula mboten badhe kuwalat kalian sumpah kula. Mandiya sumpah blantik sak pasar ke do mudar kabeh. Ngerti ora kowe? Saiki wis jamane. Janji ora perlu dipinangkani. Malah yen perlu kanggo jaga kawibawane negara Ngastina. Negara Ngastina kudu ditatahi pati. Aku kang saguh dadi bebantening negara Ngastina, Duryudana. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering masewakan kathah samyana arga wonten dwirata mekta pedhot king wantilan kuda tilar pandengan aja wasu melang rasamu aja kuwatir kang dadi pikirmu Duryudana yen ana berontake para Pandhawa pun bapa Manik-Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak Angger Jaka Pitana menapa menika saestu punapa saged kula tetepi ingkang dados tembung paduka Sang Begawan Manik-Maninten lair kandhastru sing batin Duryudana ala tanpa rupa panjenenganing sun iki ya wujuding Brahmana aku kuwi wujuding pandita pandita kuwi tegese papane dipundi lan ditata dipundi solak iya yen kandha ora ya ora yen to iki mengko kok nganti ana utusan saka negara Ngamarta
yen to iki mengko ana utusaning para Pandhawa tumeka ana negaramu, negara Ngastina kene, aku dhewe Begawan Manik-Maninten ingkang bakal ngadepi ya kuwi dutane utawa utusaning para Pandhawa, kowe ora usah melu cawe-cawe Jaka Pitana. Pandhita Wakarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngendi nggone miwang kalih kangkung isine bumbung wong mang kita lino tinggi tung kadung kadareng hamor ngun manah rahayu
Ayuwana tan agolong tekane Wisanggeni ana ing negara Ngastina iki satemah bengkah nyela-nyela datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane ratu ing negara Ngastina Nalendra ing negara Ngastina Duryudana ya Jaka Pitana padha becik sak tekane Bambang Wisanggeni ana ing praja negara Ngastina kene Wisanggeni ya lakuku ora nyandung sambikala sawiji apa sadurunge aku ngaturake apa sing dadi wigatine aku sowan luwih dhisik aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang Pak Puh Duryudana yo wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestune wong tuwa tampanana Bambang Wisanggeni ya wis ndak tampa gawe bombong ing rasaku Pakde. Tah. Dene wigatine Wisanggeni sowan ana kene. Ya kuwi kaping pisan nyambung silaturahmi. Nyambung talining paseduluran. Jalaran Rasuling Pangeran wis nate paring dawuh. Rasuling Pangeran kang pungkasan wis nate paring dawuh. Sapa sing seneng jembarake tali paseduluran kuwi sayekti bakal dijembarke sing dadi rejekine didawakake sing dadi umure kuwi dawuhe Rasuling Pangeran sing pungkasan tah dungkap sing angka 2 Pakde aku ngaturake salam saka para pepunden para Pandhawa saka negara Ngamarta konjuka marang Pakde Duryudana sumrambahe marang pakde-pakdeku Kurawa kabeh ya Wisanggeni wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa ya bakal tak endahake salame Pakde lah dungkap sing angka 3 aku saiki aku arep takon aku arep takon marang Pakde Duryudana mara coba enggal wangsulana Pakde takon babagan apa Wisanggeni sipating Nalendra mono ana tetembungan berbudi bawa laksana rak ngono to iya pancen kaya mangkono bener sing dadi aturira lah yen pancen ratu kuwi duweni tetembungan berbudi bawa laksana jajal saiki apa berbudi bawa laksana kuwi maknane piye lire berbudi mono hangge gancar ngawula wisuda dene lire bawa laksana kuwi anetepi sing dadi pangandika ngono iya tegese anetepi pangandika kuwi piye yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu kuwi yen wis janji kudu ditetepi kudu dipinangkani kudu dilakoni lah iki sing tak nggo gondelan Pakde anggone Wisanggeni tumeka ana ing negara Ngastina kene Pakde Duryudana kepiye Wisanggeni aku dikandhani dening para pepundenku para Pandhawa kalamunta Tricandra kepungkur utawa telung wulan kepungkur Pandhawa Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkanda ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma rak ngono ta yo pancen bener Wisanggeni lah aneng kono sampeyan napa astani nandha tangani
tur ya disetempeli. Iki lho. Ora mung tandha tangan, ora mung tapak asta, ning uga disetempeli. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Nah, dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar. 3 wulan ora ana kabar, nganti 3 wulan luweh ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan Wisanggeni lan kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni niat, duweni karekat nak yenake perjanjian nalika semana. Kira-kira bener-bener berbudi bawa laksana apa ora? Yen to pancen Ratu Ngastina berbudi bawa laksana, sampeyan mestine gelem no maru negara Ngastina lan dibalekake menyang para pepundhen Pandhawa. Kamangka Wisanggeni wis duweni niat, kamangka Wisanggeni wis duweni karekat. Yen to iki mengko kok enek gleware tembung mingsete janji sing wis kawuri, kepeksa aku ngelingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Nyuwun sewu. Upamane iki engko amrih amane lho iki, amrih amane. Ndang dibalekke wae separone negara Ngastina marang para sampeyan ngejak geger. Upamane negara Ngastina tetep mbok kukui, sampeyan ora nepati janji kang wis kawuri, janji kang wis kaweca. Janji kang wis kaweca nalika semana samaptakna jagang sing jero betengono sing kandel. Aku wis siap ngejak jotosan aku ya wani. Rak yo ngono to Kakang Antasena? Ya. Engko nek calon sida geger, nek calon sida geger tenan, ki wong sing ning mburi kuwi sing njotosi ben aku dhewe. Ngono. Sik sabar sik. Aja kesusu jotos-jotos. Sabar. Piye, Pakde? Pakde Duryudana kepiye? Kok kukui apa kok balekke separone negara Ngastina marang pepundhen para Pandhawa? Wah, tatalah. Sumangkah anggrus rusumbar lindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk humop kang Jawa nidi lemimbak banyu kumambang Sapa iki? Wisanggeni Kawruhanana. Aku pendhita saka pertapan Ngatasangin, peparapku Begawan Manik Maninten. Begawan Manik Maninten, kapara nyata. Kok sik? Kok mingset sing dadi lungguhmu? Rada maju mripatmu menteleng nyawang aku, napa? Wisanggeni, piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to sak mengko negara Ngastina iki dipasrahke marang Begawan Manik Maninten. Mara gage rungokno sing dadi ucapku. Pandhawa oleh banget lek nyepelekake karo para Kurawa. Utamane marang anak angger Duryudana. Lho. Kok kowe kandha sing kaya mengkono, dasarmu apa? Wewatonmu apa? Ngerti ya Wisanggeni? Sing menang rembug negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu ngrembug babakan negara Ngastina iki. Klebu kowe Wisanggeni. Mula dina samengko
Mula dina samengko Wisanggeni lan Antasena kowe baliya. Kowe lunga saka negara Ngastina iki. Nek kowe tetep nekat, kowe bakale arep adep-adepan karo Begawan Manik Maninten. Kosik. Kowe ra pendhita to, Mbah? Pendhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata solabawane. Tegese pendhita ki kena didadekke conto. Ucape kuwi kudu kena digugu. Pancen kaya mengkono. Sing menang ngrembug, sing menang bahas babakan negara Ngastina sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan para Kurawa. Ya, yen to Ngastina ki mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya ora entuk melu-melu. Kowe terus nyalahke aku. Aku mbok kon lunga, pancen kaya mengkono. Sing menang rembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo para Kurawa. Wong liya ora entuk ngrembug babakan negara Ngastina iki. Lho, ning aku iki anake para Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka. Tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan negara Ngastina iki. Merga aku keturunaning para Pandhawa. Jal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang ngrembug babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa kok kowe melu-melu? Jajal aku tak takon, raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendhita kalah omong ngono ndang jata sieni. Pendhita Drun, lambene klumat kelamet. Mbok sauri guneman lambene klumat kelamet kaya silit pitik. Sabar sik, jotosan temu mburi. Aku arep omong-omongan luwih dhisik karo Begawan anyaran iki. Yo. Wis, saiki karepmu piye Panemban? Panemban Begawan Manik Maninten. Aku menang rembug negara iki. Merga aku dipasrahi karo anak angger Duryudana kinen makili negara Ngastina kene. Loh, nek ngono saiki padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo, saiki karepmu piye? Weh, lah dalah. Nek ngono pancen kendel tenan. Apa wis ora kulak pawarta adol pangrungu? Yen Begawan Manik Maninten kuwi pendhita sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning ngayuda. Apa kowe wani ngadepi Begawan Manik Maninten? Entek wedine kari wanine. Weh lah dalah. Desmalane ngrat leketeking jagat. Gelah-geleng bumi panusmaning jajelanat. Aku wis kandha yen sing menang ngrembug negara Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa. Aku anake para Pandhawa. Negara Ngastina ing ripalungguhan iki dipasrahke sakmutuhe marang Begawan Manik Maninten. Sing duweni hak kang sarta wewenang negara Ngastina ing ripalungguhan iki ora ana liya kejaba mung Begawan Manik Maninten. Aku wakile anak angger Prabu Duryudana. Aku ya wakile para pemundhen Pandhawa. Kowe apa wis turah kendel? Sugih kendel Bandawani, wani ngilani dadane Begawan Manik Maninten. Pikiran luwih dhisik, saringen kongsi lembut, pikiran kanthi permati. Kowe wani tenan dadake Begawan Manik Maninten. Aku wis kandha ning ngarep. Entek wedine kari wanine. Wisanggeni ngejak pirang dina ladeni. Kowe ngejak pirang dina. Wisanggeni ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendho ing bebaya. Ya bagus yen pancen kaya mengkono. Yen pancen kaya mengkono, kowe wis pancen ora bisa nampik pitutur becik. Endo marang piwulang utama, nyingkur marang pitutur luhur. Wisanggeni, dudu kene papan gonane wong geger. Ayo saiki golek panggon sing jembar. Golek panggon sing jembar metu njaba. Nyapa tok ning njaba tok ning jero e penak kok. Nyapa dadak. Tok ning njaba e manek-manek ngempet no.
Maksude panggonane. Wo, panggonane to. Tak kira nek apa? Ayo, kowe ngejak pirang ladene. Ayo. Nyoh dodo ndi dodo? Padha lanange didu sing dadi kesektene. Kesuwen lene nyoh ki lho. Tak arai carane. Po. Agyatari sangapirang uri nangkul kinempit gempit dosang retnaning bawono eleh aku ora melok digajul lha kuwi. Sabar Sengkuni sabar nggih kula niku sabar pun wit riyin. Duryudana wonten dawuh Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Aja kuwatir kelawan kekuataning anak-anak Pandhawa. Aja tamong anake. Sak pendhawane pisan yen perlu.